Yo beksan Mekasan yo. Sedulur pamirsa ADS juga mirsani. Benda. Yo SGR lagi. Mas Kipeli. Yo. Medar sono. Pak Wo Mas Yanto. Ya. Ayah. Sopo to? Mas Kipli. Ya. Yo. Kipli. Iki anake sapa? Yo Pak Darsono, Pak Ceng, Mas Man. Sapa jenenge? Sudah. Mas Kipli. Mas Kipli. Iki padha. Wong kok mulene rama. Kami tuwa nek dikeki tergedi mulai lu ngomong. Lah nggih. Mei, anakmu openi, Nduk. Yo Master Kumis. Bon. Lumping renyah. Mas Sakti, Mas Dapi, Mas Agus, Mas Toto. Bunda Tim Susilowati. Tak kudangi bocah manis. Ojo mengepicara nangis. Dadi yo bocah sing masis. Kabeh bebaya ben kalih. Tak kudangi, tak sayangi. Iya. Dek Mei sing bleguk dhewe. Ayo. Dikudang Pak Supara. disayang. Moga-moga gedhe dhewe. Aduh. Wah, arep ngono gak wani. Sayang. Aduh sayang. Aduh sayang. Mas Kiplita. Oh. Sayang. Kene abang, kono alah Pak abang. Ceng. Abang-abang godhonge Iya. jambu. Kene tak sayang, Piye. kono tak sayang. Jebul sing disayang MC awake lemu. Adodo, alah penake SGR lagi. Wonge nendi to, Kak? Raden. Oh, nek kono. Kembang kacang kembange bayem Mas bengok. Bisa nyawangne ngati ayam. Kene ijo, kono Iya. ijo-ijo, godhonge telo. Kene bojo, kono jebul Pak Mo. Kayu mlandek kegancel kamonan. Gedang-gedang separo wae. Pengen sandeng kok durung kelakon Mas. Trimo nyawang kok kono wae. Ae. Rama-rama. Sepet-sepet sawone mentah. Di apa tanpa selara betah. SGR Audio Sound System. SGR campur sarnya Indonesia. Hiya. Pak Ceng. Yen eling nalika semono Oh. kowe teko
ngomong apa ning isor lampune bangjo jebol kowe ayo kok wis duwe bojo anggap apa iki nganti sliramu Pak Ceng wani ngocap janji kaget tenan hatiku iki alah jebol Pak Ceng ana sing duweni alhamdulillah SKR ayo tresno kok bojone wong asoy yen Iya. karo aku mung bisa ndomblong ho ing tak suwun aduh wektu kanggo senajan sedelo iso nambani kangenku kembang mladi harum kandane ati iki Pak Ceng alah mikir kowe wani sumpah rasaku iki suci iki Gusti tansah ngejabahi sa nggih matur suwun nggih Sampun Pak Ceng